Wih, kembali lagi bersama aku Vincent Official di sini. Host cantik Ratu Izinnya dari Jawa Timur, Blitar, guys. Aku duwe unek-unek, duwe sharing unek-unek maksudnya. Sharing unek-unek iki cucuk pendelku gatel mergo suwi ora ngemili bayi umur 40-an tahun. Saya masih mendambakan untuk duwe bayi umur 40 tahun ya. Pengen banget ngopeni bayi. Lek ngopeni iki bayine kon ngopeni mbokne sih, tapi lek dari segi bentinane asupan gizi, tak wae gizi. Lek butuh nutrisi dari susu ya tak susoni. Butuh protein ya engko tak proteini ya toh. Dipeperi. Ngerti kan maksudnya? Suwi saya nemu iki ora ngempengi bayi umur 40 tahun. Pendele kadang ki koyo gatal pinter-pinter enek enggak sing duwe pengalaman nang kene padha koyo Sainem. Nek duwe padha koyo Sainem tahun-tahunan enggak ngempengi garangan tahunan wis ora kambon koyo ondol-ondol. Silahkan komen di bawah, kita saling berbagi, sharing apa sih unek-unekmu, apa sih rasane suwi adewe normal. Terus pengen suwi ora mampu ondol-ondole cowok, terus sing adewe iki pengen ngopeni bayi 40-an tahun, pengen ngemiki bayi memang umur 40-an tahun, suwi ra ngemiki rasane kaya apa, lek suwi ora mampu dolanan ondol-ondol kaya apa. Tapi lek Sainem sih masih penasaran sing tak jawab, sing wis dijawab nggak mau di-spill nama ya toh, mungkin izin kali ya, karena sing takon ngene iki kreator gede yang penasaran dengan Sainem. Oke, tak jawab Mas. Nek pengen ngemiki, pengen banget, bahkan halu pinginnya dengan kamu yang ganteng, yang manis, yang aku suka, yang aku sayang tentunya. Tapi sejauh itu tidak mungkin. Terus nek pengen mencari pengganti posisinya itu ya pengen banget. Tapi belum ada yang cocok, kriteria Sainem belum ada yang masuk menyentuh hati gitu, yang belum. Lek cowok ke akeh sing nyedeki Sainem, akeh banget, tapi sing klik nang atiku, aku sing srek itu belum ada sama sekali. Terus koyo no suwi ora mambu ondol-ondol. Sainem suwi lek aku nek gak mambu ondol-ondol, gak mambu sekalian, colve, ngerti kan colve? Ben itu ile gak gatel, iku colve, iku lek colve iku enggak bayangnya ondol-ondol, enggak kepikiran ondol-ondol, enggak kepikiran. Karena apa? Enjoy dengan colve, tapi kok lek mambu ondol-ondol, kudune mambu ondol-ondol terus. Colve iku enggak penak. Gitu. Terus mambu ondol-ondol terus koyo enggak puas. Iku pun kecewa berat. Gitu koyo no getun, nyicil iki getun kayak gitu loh. Kentu yo getun ngono. Nek enggak puas karo ondol-ondol sih imang gitu. Jadi koyo nyicil iki getun banget.